Salah siji tugase ibu rumah tangga kuwi yo ngene iki, umbah-umbah. Lah caraku umbah-umbah iki sik manual. Musim rendeng ngene iki banyu turah mlawah. Wong desa ora usah bingung. Umume wong desa kuwi kabeh sik duwe sumur timban. Salah siji senenge urip ning desa kuwi yo ngene iki, ora terlalu ketergantungan. Dadi Mas yo gak enek listrik, ora bingung-bingung. Umume wong desa kuwi kabeh sik duwe pawon kayu. Dadi umpama ora ana gas, ya sik panggan duwe kayu dinggo masak. Sing luwih penting maneh, ning desa kuwi lahane sik amba. Awakmu iso nandur sembarang kalir, dinggo kebutuhan panganmu sak bendinane. Kuwi wis ora usah bingung. Balik maneh caraku umbah-umbah. Ampe umbah-umbah mang kabeh klambiku tak leboni ning mesin cuci. Dikeringin bendang garing. Jane aku ya duwe mesin cuci, tapi nyapa kok aku umbah-umbah nganggo tangan. Mergane ora telaten aku karo banyune. Tandane kurang gedhi, tekanane kurang banter. Aku ora telaten kon ngenteni kesuwen, mending tak umbah nganggo tangan. Wis sampe lek ngeringni terus klambine tak entasi. Soale iki pirang-pirang dina cuacane mendung ae. Timbangane klambi wangi-wangi dadi apek mending tak keringni ae. Masih ning desa duwe mesin cuci kuwi ya penting banget lho. Ya berguna banget nolong awakmu pas musim-musim ngene iki. Apa maneh lek duwe anak-anak cilik. Anak-anak cilik kuwi klambine solan-salin, amen-amen salin, amen-amen ngompol. Lek gak duwe mesin cuci, gak duwe iki pengering nih, kapan garinge? Dadi masih nek desa kuwi gak oleh ketinggalan zaman. Duwe dana ya kudu tuku. Ora duwe ya kudu nyelengi, diusahane pokoke kudu duwe. Lek ora iso ya ora apa-apa sak duwene ae. Masih mbiyen kuwi mesin cuci termasuk barang mewah, tapi lek saiki ki wis umume. Masih sak bendinomu lho umbah-umbah nganggo tangan. Tapi lek sewaktu-waktu awakmu butuh, kuwi bakal ngentengne pekerjaanmu tenan.